ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati ku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel. Setyaki kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinu Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau ngomong karo apa? Lah, wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ra. Aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti bingung kowe mesti. Lah omongane karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyane nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel.